Dueti, salah satu mendueti saya. Apakah Mas Ropi Manis atau Mas Kentung? Mas Kentung ya? Wah, ada Mas Kentung ya? Ayo Mas Kentung. Peteng rasaning ati kang nandang sengiteng liyan hanya bang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak celuk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah rekamu oso kapas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kapas muslihan Yoga Kentung, pembonang Jawa Timur, Sumber Indonesia.
ceritan Oke. bos. Terima kasih Mbak Oke, Angel. sami-sami, Bapak.